mau asmane Sugiyati binti Sugiran. Ket kapan waktu ini? Gangsal dinten. Angger gletah atau lagi? Riyae ra metu. Iki ten mripat kabur. Ora hampir ya wis punjul ngoten mawon. Melebihi target. Dan tarik nafas sakit ditahan ya. Dilepas. Seseke langsung kendor ngoten. Nggih. Alhamdulillah. Lek masalah riyae insyaallah mangke wical. Tapi ngerantos mangke dalu lagi lene jenengan titeni mangke dalu biasane lene tilem niku terus tangane mau ini asmane Sugiyati binti Sugiran. Ket kapan waktu ini? Gangsal dinten. Angger gletah atau lagi? Riyae ra metu. Oh, kan gorengan. Niki namanya batuk kering. Oh, lagi. Tapi Enten riyae tapi mboten medal. Nah, nggih namine batuk kering riyae kan kelet ning tenggorokan. Niki lene dalu. Di sekitar jam 12 tenggorokan gatel. Nggih ngoten. Nah, nggih. Terus mungkin kok enggak ada sesek barang. Dan ini guru yang udah sakit betul ada sesak. Loh, jane mboten. Dan melambungkan kondisinya berapa? Ya hampir dhuwur. Iki ten mripat kabur. Ora hampir ya wis punjul ngoten mawon. Melebihi target. Selain dari faktor usia memangnya matang. Usianya pinten? 52 kayak si enom gitu. Yang ini lah nyantai gitu. Itu nanti susah. Nate. Oh, siang ini anu susah tuh. Biasanya susah agak sah dirasane ya enom. Nyepeng ya terus kadang betul susah. Ya mboten. Itu mesti ya. Enten sing duwite kathah malah stres ngono lah. Bingung. Lha nggih. Kula nggih kudu watuk tapi mboten sias watuk. Kadang lene andan niku moro-moro ya kudu macet ngoten. Dadi andan ya dehebri. Pas jamaah cuma tuh ini kalau tuh mau kan jamaah ini akhirnya betul sias. Kalau pengen nyangkok pelem nih kalau dereng sias dolan mriko. Walaupun sancan mbak Anu. Musim duwe beko. Semari. Jadi aturnya asal to kali sing gede. Kunti aturnya dereng. Dereng kertas mati sancan. Lo namanya saya mata mbak Anu. Ya biasa tak mau nih. Lene asal kula meluncur mriko terus nyangkok. Alatnya betul yang griya wonten mangke kantun masang tulis. Iya, namine tiyang ini kadang Dan sama. mboten sami.
Lene kula tiyang pengen nyangkok nyuwun nonton niki benjing wis kula damelne mun dados. Nerone Mbah Yai Tim. Dan pun dados. Boten anu kaya mun kula Iya, tangkep langsung. Kayak nunggu. Niki jambune kan jambu langka niki, jambu merah California. Rencang-rencang yang diketoten Bogor dan Budi. Kok tak anu sampeyan tak nyangkok. Ya. Iki mriki mon wancine nandur. Ya iki gawane sing empat. Ini Mbah Yai Tim niku zamane tasih sehate namine Pak Sapri, Bayan Sapri niku. Greneng-greneng. Aku tak anu dolane Mbah Yai arep njaluk gonggolan ori. Nggih apa Pak Pri? Pikulan. Nah, benjing dugi mriko tiyange pun nyekel anu napa pikulan. Iki lho Pak Pri. Lho, Gelis kok cocok men to nggih. Sing kula badhe nyuwun gonggolan lha iki niki pun dadi kok. gawe. Mbah Yai Tim niku. Riyen sing damelne beduk Masjid Mbah Yai Tim niku namine Pak Sapri, Bayan Sapri. Jangan tarik nafas sakit ditahan ya. Dilepas Mas. Seseke langsung kendor Mas. Nggih. Alhamdulillah. Lek masalah riak insyaallah mangke wical. Tapi ngrantos mangke dalu lho lene jenengan titeni mangke dalu biasane lene tilem niku terus watuk. Nah, insyaallah mangke dalu film pun buatan watuk.